wis kandha iki pancen dikersake karo panitia sepisan ora nganggo bintang tamu ping pindhone nek cangian ora suwe-suwe. Ya Pak. Ya nek awake dhewe ngari manut to. Upama kudu nganggo bintang tamu ya manut. Dene ora ya ora apa-apa. Upama nganggo campur sapi sari ya manut. Ora ya ora apa-apa.
ngersake klasik ya oke. Tumrape bakul minari sing nuku ngersake sing kaya apa. Karang jamane kudu ngono kaya pamila. Sing jeneng ngersake ngono ya ora kaya. Kudu dundel. Sing nom ya dine, sing sepuh ya dicaosi. Aja nganti kuciwa pamikire. Awak dhewe ditibani sumanteni supaya caos manipun lan caos tuntunan karo warga ing mendira kene. Mula kudu sing ati-ati lah ya. Mundur maneh ngundang ati kesuwen awake dhewe nampa duka tatuke mak. Kowe sing tupa ngenengen biasa ngabekti kawengku sagung jajan sangengenyo angigi sang resi kaneka putra anganjuk saking liyati sinigek ing wonten panggojan inggih kocapuk kang nombak Laran Jawi patih sumuringawi para sata kula mengalami asta pindha kumlebeting doja kapipiting maruta datan montor-montor ibu kadang nalindra pating glidrah pating glajit pating gedata pating bancilak kembali gledak